Iwak lek sesar padha mlayu lho. Kok pinter men. Jane apa ngerti ya arep disesar ya. Digoreng. Bos. Baru tak kono. Ceng asu. Duh. Piye teke maksude? Kok malah renangi? Beh. Nyapa to kok malah renangi, Bos? Renang matamu iki. Nang kejegur ngene ya. Walah, sampeyan kejegur to, Bos? Celok kanan-kanan ra iso to. Get-geti wong. Hehehe. Ceng asu iki. Ya sorry to, Bos. Ngocot ae ra gelem nulungi. Yo kene tak tulungi. Ra usah. So dhewe aku. To. Jare jaluk tulung. Tulungi ra gelem. Minggir. Kok kleru ae aku, Bos. Ndak kowe nang kene. Apa sih wis ora tau adoh tepo aku. Ya sorry to, Bos. Sorry. Jasa bendeng dadak ngene. Berarti ra sido jaring lele no, Bos. Sido. Wis ra berselera aku. Berselera, Bos. Wis mbuh pokok kuwi. Weh. Terus dong madang iki aku. Nek gelem ki lepot lek kletaken. Fotok kon ngletake priatos to, Bos. Ngene iki gara-gara sapa? Malah resto madang. Sorry to, Bos. Bos. Kesana pengen di singsong lek pural aku. Aku ya melu no. Matamu jane ora nyawang to. Wong genang kelas kebes tas kejegur ngene lho. Wah. Run nah. Ya terus blok goblok. Wong genah modelan kayak renges ngene takon apa nendi lho. Ande ini sadar, lek modelane koyo renges. Ngomong apa we? Ora, Bos. Ki lho iwake gede-gede. Tak gendeng. Ngomong apa we? Ora, Bos. Aku krungu, ora ngomong apa-apa aku ki. Wis to ndang adus kono lho. Tak keroken mingko. Seger. Nanti bedes nih. Ini malah ra sida madang. Bedes tok ini. Ancane becing asu. Walah, bedes sik nek kene ta. Jane ya sumpah bendina roh. Ayo piye neh lho wong ora enek gandengan iki. Sopo terusan? Apa-apa lah. Ditlateni, disyukuri, manut dalane Gusti, wis pasti dijabahi. Amin. Duh, Bos. Wis mari ta atus. Wis.
Lah kuwi celanaku bos mau gawe. Lah matamu para nyawang mau kena sarangku teles. Ya sorry to bos. Bos. Sampeyan apa luwe? Ya luwe. Lah luwe ya mangan no. Hehe. Nah sing tepangane apa watu? Mau kena nyeser lele ra sida lho gagal. Aku ya luwe lho bos. Lah gelem geragal iki pangan. Wah, adane molen nek kon mangan geragal. Heeh. Bar campuri semen nggih ngecor pisan. Iki ngono cangkem bos untuk molen. Oh mesti to. Wes, saya aku tukok nomi nang Bajem. Yo. Yo ki nang budal. Duwite iki lho di. Wo iya, lali aku. Budal tok ora nggo duit kira ngutil nggo. Lah kuwi lek penggayaanmu to? Kuwi mbiyen, Bos. Tapi spray total aku. Wes, nang budal lo. Beh. Apa? Duite iki lho ndi? Oh iya ya, lali to aku. Ya, cukup nek di 2 TV. Baik, Bos. Pedes si janing genah ora to. Hukumi papat lho dikek 10.000. Malah kok mesti to? Sembuh.